Jangan lupa subscribe, like dan komen channelnya Mas Ari Dwi Pratama. Gratis. Tis gratis. Oke. Wingi sop bengkong iki kenapa iki? Eh? Ku lho nelek kok paling lho. Pi. Kuwi ning tengah ya. Kan ket ora langsam lho menekuke lho, medune lho. Iya. Ketok piye? Iki nganu apa? Mulet-mulet kabeh. Ya iya. Apa gulungan iki sop dhewe iki ya? Iya, lu gulungane kan cilik, semakin cilik jero. Oh, shit. That's good.